teng bumi niku ngenten alam malakute. Kula niku gadah guru namine Imam Mahali. Imam Mahali niki saking kecamatan Ronggot. Ya mbak E, tadi santri-santrine Ki Abu Amar. Kulo nggih nyantri teng Ki Abu Amar, kulo sik bocah pengane mun ustad Imam Mahali niki. Para bapak, Imam Mahali niku remenane niku wiridan teng panggonan sing sepi. Bangunan sing sepi senengane. Terus waktu saat dengan niki wiridan tengene langgar musola, musolane Mbah Kiai Haji Idris bisa gundang legi. Langgare Kiai Haji Idris iku kanok santri sing kerasan tengeriku. Angkere dudu-dudu. Angker sini nakal. Terus Pak Mahali niki wiridan teng langgar. Bareng wiridan niki dicablek kalih koncone. Mahali, wis lah wiridan, ayo melu aku. Melu aku, melu terus teng pojoke langgar. Pojok langgar niku sisih lor wetan. Ayo Kang, mlebu lengi semut Kang. Lengi semut tok dileboni apa sedeng? Sedeng-sedeng. Terus tangane Mahali ku dicandak kali koncone. Bar dicandak niku pun ngalih teng alam malaku. Alam jin. Ya baik tidak mlebu lengi semut ku dudu leng semut tapi jalan raya. Terus para bapak nggih mlaku lewat jalan raya. Terus sampai tekan satu kerajaan. Tidak mlebu teng kerajaan. Teng kerajaan niku sedang berpesta pora. Pun bunga-bunga, omben-omben, mangan-mangan. Terus Ustadz Mahali niki mlebu. Bareng delok aneh ngoten niku eling dawe Kiai Abu Amar. Kiai Abu Amar niku nalika kula pamiti kula badhe mondok teng tambak beras. Kula ditakoni kalih Kiai Abu Amar, "Mal, kowe mondok niatmu piye?" Dereng retos, "Mbah, kowe nek mondok aja pisan-pisan niat dadi wong pinter ya, Mal. Aja pisan-pisan niat dadi wong pinter. Dados pundi, Mbah? Niato golek ilmu sing manfaat." Nggih, kula nggih ngoten mawon. Lah Mbah Abu Amar niku dawuh teng Ustadz Mahali. Kowe nek sewektu-wektu ning siji panggonan kok aneh ora kaya alami dewi, maca ayat kursi sing akeh. Maca ayat kursi, Pak. Kerajaan niku gunjang ganjing. Gunjang ganjing. Ratu ning ngamuk. Ora ngajar sapa nggo menungso mlebu mrene. Ono jam metu. Remangsa ning pinggir dalan. Niku tengah dapet wit asem. Anu ya Kang, wis sampean ning kene Kang tak balik ning kerajaan. Wis petukan ki terakhir ning kene ning sore asem. Ya wis sampean balik ning kerajaan. Bareng ditinggal diculno tangane. Niki mboten teng dalan gedhe ning sore asem. Lah kok teng kuburan. Teng kuburan bisa cengkok. Desa Cengkok, Kecamatan Ronggot. Teng kuburan niku.
badhe langgar sing ndegone wiridan sampai tekan kuburan sing kok wadohe 18 kilo. 18 kilometer. Niku liwat lenge semut. Niku para bapak, iki jenenge alam nyata ketoke leng semut ning alam gaibnya jalan besar. Alam gaib, alam malakut. Di alam malakut bumi ini wonten, alam malakut langit wonten. Cerita niku teng kula Ustaz Mahali. Niku sedo dereng dangu. Nggih. Critane ngono iku mal. Iki barang dicolne tangane niku lho, nggih. Dicolne niku lho kok jebule mboten ngisore wit asem kuburan. Kuburan cengkok. Dadi nggih nganti isuk niku bener iku.